Aku sirep karepe dhewe. Nyaut welut nok tengah blumbang anake semaput ketiban gelungan. Pirang pintal bobote lho. Supaya kampunge cek bisa peraturan kampung ayo dipatuhi ana perintah apa ae ayo. Luwe-luwe nek wayahe ana kerja bakti mula kabeh ayo padha jane mono kerjane gak sepiro kathik laute gak sampe jam nek kita metu pantes disawang tangga ketoke rukun kepentingan umum sing diutam. Mula sing penting kesadaran lan ojo lali barek senggo. Kadang mek dandani got andil dalan lan kuburan. Nek kabeh teratur bersih kampunge kerasan. Kang-kang saiki kabeh dijembarno, embonge diaspal, pinggire dipageri. Aku iya bangun tak cocokno barek tangga. Saiki omahku tak dol entek, jange aku ngalih nang Wonokromo. Ayo jos. Bareng gentonge yo pecah, bareng gentonge yo pecah, gelondong banyune utang, gelondong banyune utang. Makne rame tapi gak kenal, bapakne wedi singitan metane omah. Bareng keadaan aman, bareng keadaan aman, kira-kira jam loroan, kira-kira jam loroan, metu nang embong gak adit senteran. Lho mlaku ngidul lho tolek sasaran. Hup. Dek eling nok pertelon nenggok, dek eling nok pertelon nenggok, sebab awane ngiting arek wedok, sebab awane ngiting arek wedok, gak kenal areke mek ero omahe tok. Lolo masih ayu tapi areke lola lolo. Hup. Terus buka lawang pawon, terus buka lawang pawon, ketatap cagak nibani kemarin, ketatap cagak nibani kemarin, bareng maju ngijaki pitik babon, pitik papat kabeh kabur, disangka noyo jerangkong. Buyar, iki enek padha buyar, kabeh ucul metu nang latar, kabeh ucul metu nang latar, nek wedi mlayu kesasar, apese awak lho nobrok wong budal nang pasar. Sing ditobrok jeplaplakan, sing ditobrok jeplaplakan, dheweke tiba cengkelangan, dheweke tiba cengkelangan, terus mlayu natap piting gedang, lolo tiba mangkurep dadak kecemplung blombang. Namung semanten sairan kula salan boten borong kares ya ya. Mikir parikan anyar sampai ngenes iki. Ngene iki kurang 3 dina wis wangen-angen gak turu, gak melek. Kaya mikirno arisan. Lah iki ya apa ditundung wong wedok kon golek objek. Tapi aku wis tau ngomong wong iku akale sing penting. Lek bondo okol soro awak iki, awak kuru kadek okol, remek. Lah lek awak kuru ni pikiran kudu urip lho ngene. Ya apa. Lah lek nyambut gawe situk tok ae ana mampete ya. Khayal aku. Oh, kadang-kadang ya lek anu ya nggo kendang barang aku. Tapi apa eleke wong pancen wong dodolan. Kadek kendang saiki paling enggak iku 75.000. Kayu nangka le njaluk tak dol sakmono kuwi. Direwangi kulaan apa ki bondo awake iki bondo dengkul. Dengkul ya sing ndrending pisan ngene. Iki lho sing jangi teko iki jangi lho gawe apa iki jangi. Dadi barang durung teko wis mikir mulai saiki apane gak ngenes. Ana sing ngomong arek iku penggaweane enak tapi awake kok kuru. Nah ya apa. Perkara mikir guyune wong sing iki lho. Renyai lek guyu seneng aku wong situk pendek wis ta. Wis nduk ndi-ndi guyune nyolok dhewe wong situk. Lho, Cak War. Halo Cak. Lho lho. Wah, iya kon. Suwe gak kepenek. Ngomong ambek kanca biasa ae ta. Mumpung gak ono basman. Ya apa? Waduh. Koyok karak-karakane sing kok gawe ku apa ae? Lho ndak arloji. Celana, kelambi, sandal japit, sabuk. Boleh koyo leang-leong bener. Lho penggawean lawas. Oh, rombeng lho. Tapi gak ono eleke nyambut gawe ya. Lho ya apa mang kepethuk arek sekolah? Ya apa jan? Aku disemoni gak ngerti aku. Ya apa jan? Wadah pengungsi Vietnam katimu. Oh, wah, seneng ngono iku, Cak. Berarti sampean oleh perhatian. Pancen wong golek perhatian kudu ngono, Cak. Kudu ngono. Dadi meneng-meneng pinggir embong bengok-bengok cak ke wong rung ngono lho. Meneng-meneng kayal-kayal ngono lho. Cak oleh perhatian. Kok malah koyo wong sampel lho. Ya apa sik mumet nduk gembong ae. Ngalang-ngali ta? Ngenyek lho gak ngono. Nggon peno gak mesti lamun tak goleki gak ono. Ngalang-ngali ta? Iya nang tembok, ya nang pasar Kupang. Ya pokoke gak nganggur, Cak. Iya. Lho, sing penting objek lho. Bengi ya sik nyambut. Sik sik nggo lampu ae kok. Kok nyolok kodhok kodhok, kodhok apaan. Wah, niku. Tak gak apa-apa, tak koncoku ya nyambut gawe ku ya dadi lan enake. Lho lak gak apa-apa ta? Bengi ya buka lho. Buka. Mene buka mene. Oh iya. Apa sing kira-kira nang awak iso enak lho? Jamu apa? Omonganmu kok minclek sih kon niku. Lah buka apa lak ngono? Lho artine ku ya eberan. Oh, bukan pasar sore. Iya. Waduh sing iki apik rek. Sing lorek dondomane sak buacek iki. Ketembelan coy. Kok simpang-simpange cek kepetak, kepethuk ae kene. Tapi ya rega nggo rupa ya. Lek sing foto anyar ngene ya mesti larang. Lah lek sing dondomane akeh iki mung dikekno aduh. Madah apa? Kena 200 yo gak arep sak lek iki. Oh niku daganganku gak reme-reme lho. Wah iya temenan nek barang antik tok. Lho, masih gak antik iku ya keadaan 80% lah. Iya. Sik sik iki sing oh iki woto. Ah kok niku. Sik oh lah sing bolong kok tutupi. Lah muni woto-woto sing bolong ditutupi. Oh niku. Oh, lha iki sarung iki pira regane sarung? Biasa lho. Ya 1500 ya 2000. Oh, brek sarunge putih dondomane ireng. Batike klire ah ngono. Kelir-kelir semut ngrubung gula ae. Iki pira iki? Kanggo anakku cocok iki. Ya. Anakku durung sunat tadi sian. Ya apa? Jange tak sunatno ngenteni sarung teko peno iki. Ya sumbanget ta sarung situk-situk. Lho nyunatno anak kon tukokno sarung rombengan kebacut kon niku. Mau sepatu iki tepak gerendeng-rendengan, tapi mek sisi sing sisi nandi iki. Iya, Pak. Iki nemu tak kula. Enggak ana wong numpak kijang kari mang. Omonganmu. Tapi sembarang ono akik bareng digowo. Lho, aku iki sak ketoke mripatku tak tuku lho. Sampeyan anu simpen monel. Monel. Kon ro pintingane kiri iki. Roto ndek embong tak joko tak dol kok. Kebacut kan niku. Ayo gak ono eleke Cak, menawa ngono. Apa? Waduh, pating brentol rek. Opo iki? Nggo tanganmu iki caplak iki. Gak ana kecubung iki pira kecubung? Kecubung ngenyek iki. Apa? Kecubung biasa ngono, akik biasa iki. Lho, akik apa? Nggih, akik akik nanas-nanasan ya ono. Tapi lek digosok kok ngilap ya. Ngilap. Ya kok duduk akik wong isine asem ngono wae. Aja mbijuki kancamu ta. Ngono pancet ae peno iku. Lah soklat-soklat titik gak patek ketara. Dodolku bengi lho. Oh. Gak tau dodol timah. Nyimpen timah. Ya apa? Timah. Lah apa aku dodol timah iki. Kon niku masamu pabrik ta aku. Ana paribasan tukang gak duwe apa jenenge jare wong-wong tukang gak duwe tatah. Iya. Padha karo pandi gak duwe caluk. Lah iya. Yo wong dagangane koyo ngene sandale. Yo apa sak. Yo apa miringi gak karuan. Ekonomis. Sandal loro sok miring ngarep nang mburi. Winginane tak sulno entek 7.000, sulno tok iki lho. Apa iku kulite apa iku? Ya kulite babi. Waduh. Ngene sak ya, aku ono perlu karo peno. Iya, iya. Iki lak ngene. Bojoku iku ngilangno arlojine tanggane, arloji wedok. Terus dikon nglironi lah aku mau dipesen cak lek kepethuk cak war beke ana arloji wedok sing regane paling top pokoke. Lek rega 50.000 wis gak patek gelem bojoku. Pokoke golek gelang sing 2,5 juta atau 4 juta. Karepe ngono. Bojomu saiki duwe pabrik ngono. Omong-omong wong lanang. Lah lek arloji larang waduh bojone wartolo nukokno arloji tepak ini. Lak enak. Iki rega piro sih? Iki ana sing 40, 60, iki pandome ilang iki. Ya apa? Pandome kan blas. Ngenyek aku kan niku. Oh, iki apa? Saking cilike gak patek ketara. Wis telu iki rampetan ya apa? Engko bojone dulurku siji, tanggaku siji. Telu sing mesen iki. Nek iso wong sak kecamatan tukokno kabeh. Lho gak apa-apa lak padha nyambut gaene aja. Diukur kekuatanmu. Kon niku iso nukono bojomu loro ta nglironi wong wek tanggamu sitok ngono ae lho. Berarti telu ya? Iya. Engko sing sitok tak kena dulurku wis pira rampetan telu iki? Wis aku iki gentenono ae wis. Gak ngamek bathi aku. Pira? 75.000. Telu. Iya. Gak kurang. Gak. Mbek menawa menawa bathi aja bathi titik-titik ta musuh aku lek musuh liyane gak apa lek musuh aku wis kari-nari peno njaluk bathi pira. Kon wis ta. Kon ngejokno aku mburine mesti gak enak iki rasane. Aja titik-titik kancane kanca lak wonge ta. Iya. Sampai kancane wonge aku. Enggak padha karo semboyanmu ya tak gawe. Lah iya. Dulur timbang dhuwit tak pikir-pikir ya berduit. Ayo kanca wonge sing penting lak duwike. Iya. Piro kira-kira wis ta? Ya wis 75 lah. Aku gak ngamek bathi wis. Wong ambek kanca ae. Tak gawane dhisik ya. Iki ana dhuwit 5.000. Iya. 5.000, iya iya. Tapi dhuwit 5.000 tak silih dhisik. Ya. Lho kon niku nyili aku ta? Kon njaluk aku. Lah ya dhuwit tak duduno tak silih dhisik ngono lho. Ngawur tak gawane tak ge sangu, perkara dhuwit gampang. Wis jas iki gawin. Yo bocah jas anyar iki. Bener ngene lho. Apa ketoke apa aku bareng jas-jasan. Biyen karo saiki. Lho lho lho, saiki tambah nemen saiki lho. Lah iya. Nemen sampel. Ah ngono, dhuwit iki tak ge sangu ya gak tak kekno, gak sida tak kekno peno, arloji tak gawa. Lah jas iki minangka anu ta kepercayaan. Kepercayaan. Menesuk aku ngeterno dhuwit karo njupuk jas iki. Iya. Iya iya, heeh. Lah mane lek ana dhuwit 10.000 tak gaene sak. Ben ana dhuwit nganggur ya. Kon kok ngrenik ae sih lho kon. Wong kanca lak ndi sing ono cak wong ngawur ae. Aku ya gak patek iso. 5.000 kas. 5.000 ya. Berarti kabeh 85 lho lho. 80 ta 85? Lah mang sing 5 saiki tambahi 5. Iku mang dhuwitku tak jaluk. Wah, iki kate nyatek aku iki. Ngawur ae. Kok eling ae ngono lho kon. Dhuwit jange tak kene kabeh 80. 80 ya. Cak ya. Iya iya. Aku tak rono. Wis gak usah nang omah, ayo. Iya iya. Aku rono ya. Tak tinggal ya? Iya iya. Wong ngono gak ngenek rejeki. Wong ngerombeng gak lamis lambene ya apa. Tukuku piro? 45 tak dol 75. Eh, lho Ri ngomel ae. Iya. Ya apa rek kabare? Objek apa e? Biasa war. Oh iya iya. Wis gak lali piye nyambut gawe piye aku. Materialan. Iya. Ya syukur. Ya apa keadaan saiki? Ya laris, saiki pembangunan kan meluap. Meluap iya. Kok kampung, desa wis dibangun kabeh. Kabeh. Dadi kabeh ku nek mbutuhkan bahan material anggonku kabeh. Ya syukur tali. Iya kon klambimu kurang perangkep iku jange matek ta. Wong ngomong titik tapi nyangklaki kon. Lah iya wong hawane panas ngene kok nggo klambi diruangkep-rangkep ngono ya. Sing ngrangkep-ngrangkep iki sapa? Lho ndek pundak, ndek tangan iki lho Ri. Lho iki pundak. Oh, gak maido udan-udanan iki pancen hawa-hawa dingin. Nyambut gawe biasa. Oh iya. Ngerombeng. Eh? Ngerombeng. Lho bekase dagelan iki ngerombeng. Wah berat tar. Berat-berat. Mudune kok nemen kon. Aku suwe gak kerasan di Surabaya. Kon iso umum lho, temen umum kon. Kok Bar kok melorot ngerombeng. Kaya aku lho, Pak. Disamben gak apa-apa. Kaya aku ngene lho, Ya apa? prei nang seni terus saiki aku buka materialan Tadi dhewe. galangamu ya kuat diri. Oh ya apa winginane aku kan ngingu wong 6 aku. Kuli kon ningu ya. Iya. Ya siki lho tak bayar nganggur ngono, Pak, golek wedi tok. Oh iya iya. Iya, kali berantas iku biyen iku lak dikedhuk jero, Iya. dikeruk kapal keruk. Iku wedine iku disetara nang nggonku. Bareng kon unggahno Numpuk no iringan omahe kok, War. oleh pirang atus kebek. Waduh nek 75 kebek. iki. Mbok mbok mbok. Tapi winginane kan udan. Iya. Udan nyaran iki. Heeh. Beres wis. Encane yo koyo dipuh. Wong wedi kena banjir. Iya. Tak delok wedi tak balik nang nggone dhewe-dhewe. Kari ki jinge tok bae nang nggonmu butuh kijing. Ya apa? Kijing remis wae. Butuh sompil ki nyulak kon ngono. Eh ya apa? Ngerombeng ya apa? Badine akeh Ya ta? lumayan lah. Hmm? Ya ono rame ya ono enggak. Oh, terhitung lak jual beli ta kan? Lho iya. Oh. Apa? Ono sembarang wong butuh nang kono mesti kon tuku. Ojo cacak teko pakaian. Iya. Kon roh ndase doser ya. Di Doser? pinggir rembong sing rusak, ditawakno aku tak tuku. Ri. Oh, golongane motor traktor-traktor barang. Lho ya apa kon Iki kok ono ember barang opo iki? Ya apa? Kok ono ember barang. Lah nyiram anakmu ya. Lapa aku men-men nggawa ember iki. Lho, iki lak ngerombeng ta kon iki. Wadah iya. Eh, kon ngerombeng stanmu nang ndi? Kon iki stan menetap ta kon nduk? Emper-empere toko ngene. Lho ah kon niku ya gak mesti ndelok pasar. Eh, mengganggu lho ya, mengganggu jalan aliran lalu lintas. Lho masuk aku ketik tak eber terus aku leren ngono enggak. Ya mlaku kaya ngene iki ri. Dadi kon niku ya jual beli mek mlaku nggawa sak menike iku. Iya, iku lho Terus sapa tak, kon niku- ngegek ae kok. Pindah omah kon niku. Ngomong-ngomong nyambut gaene kaya ngene kon ngomongno nek aku pindah omah. Pancene iya, wong ngerombeng iku kudu lemes omongane. Lho ya apa? Goro tapi sembodo. Temen. Kon kok medeni penggawe aku sih tadi. Aku iki lak aku bujukan nah. Iya. Wis kancamu dhewe iku. Tanggaku iya iya. Iya, barang nggo sepeda motor jangan tak tukarno knalpote. Oh iya. Mriki Mas, mriki Mas, mriki Mas. Niki lho murah. Sak masange mawon. Ketoke putihnya. Iya, putih gres iko. Iya. Wareng knalpotku tak kekno, kek knalpote ngono ya. Iya. Pinten, Dik? 7.000. Ban tak takon tuku. Berapa ini kok? 4.000 jarene. Ya apa, kena 7.000 ambek knalpot situ. Keteko. Lah kon iku nek tuwuk ngono, wah dosamu gedhe war. Kon yo gak iya Iya. nemen-nemen. Golek delanggung sing padang, Dik. Aja golek delanggung peteng ae kon. Ana ngono, aku gak nyambut gawe ngene terus keluargaku jaminan. Tanggung kon. Lah aku jamin keluargamu aku familimu ta. Oh kon niku aja royal ta. Sing royal sapa? Kok tak dhisik. Kon iki kancaku ta maratuaku kon iki. Lho, aku iki ngandani kanca kan ono apike. Kon wong siji kele-kele lho ri. Seneng deloken gak seneng minggat to ri. Wah, ana wong ngrombeng kok mangkelan sih. Ya gak mangkelan oleh ngilokno kaya ngono arene. Ya gak perlu mangkel. Awak dhewe kan tembung guyon ta. Lah kon gawe masuk hati, pikiran. Aduh aja kakean ngomong war, anakku butuh butuh rok, butuh kathok ngono aja takon wis tak drop ah. Ayo. Iya, tapi wong ngrombeng iku kudu jempolane kudu mijete sing nemen. Temen. Lah kok ngono kon? Ya apa nek jangi dipilih wong sing bolong dipijet ta. Lho, iki celanane sapa didol kene kok mek 3/4 iki? Ya biasa ri kok ning wong potongane wong iki selera lek dhewe-dhewe ari. Ya ana cilik, ana gedhe, ana tanggung. Lah iya kok potongane sak ndukure dengkul ngene. Iki lak model arek nyar-nyari kita. Oh iya iya. Jepang nek rene iku lak mosok celonoan arek. Mosok Jepang nang Indonesia ngrombeng lho ya, War? Modele celonone iki lho. Oh iya. Nek sak nisore dengkul. Dadi ditiru di Indonesia kene. Iya iya iya. Nah, iki mon tepak ndandakno gak seneng didol nang aku. Murah. Piro? Murah. Piro mampu 800. 800. Nah, iki gelem kok. Di pasar Murah wong kaine terpal ngene. Duduk terpal iku. Lah wong kandel gini. Omonganmu setengah bago iki. Oh. Iya iya. Aku nggonku ono wong boto tuku nu. Apa? Kodhok. Kodhok tapi teko Kuningan. Oh, mboh, iku kanggo benda-benda antik. Iya. Golek pancen. Oh, kan golek benda antik. Lho ya apa? Kayak piring kuno ngono. Belum. Lho iku iya cocok. Oh, sepeda kuno. Sing kuwedhe dukur ku lho. Rudone kuwedhe ku lho. Ojo diterusno gak enak omonganmu kok. Lho, nek gelem nggonku ono. Akhire kok tutupane kon gak dolek dengkule wong kuno ah ngono. Mesti ndek kono kon niku. Iya wis ngomong iku sampe guyon ambek rokok-rokokan ar. Rokokno dhewe. Wah, iki kok ono rombengan. Masalah iki jas sapa ngon gawe? Lho, jas sapa ya jasku rik. Iki sing tuku mulai sungkan, Mar. Lho paling titik iki nyang-nyangane 30. Iya sih nontoki gak swidak 50 sih, nontoki. Kon tuku ah, nek kon kira-kira ndi. Dhisik ta oleh tak oleh, oleh tak oleh. Tak remet lho, ayo, ayo, ayo. Ri. Ayo, ayo. Lho, wulune lak mrotoli lho. Oh, kon niku jas larang-larang arene. Iki jas teko luar ya? Iya, Pak. Teko luar. Iya. Paling-paling teko Inggris iki. Iya. Heeh. Teko Inggris iki. Waduh, kancing bahasa Inggris kancing ya. Iya, Pak. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya? Pancing. Kancing. Heeh. Lho bening. Oh. Iku kok bahasa Inggris ngomong awak dhewe iku. Iki lho, iki jasku iki. Kok iso ngarani jasku kan iku? Wis tak coploken. Wis gak iso, gak iso. Teko sapa iki jas iki? Oh, teko Kartolo. Lah ya bener iki lho, tengerane ono iki lho. Lho, tengerane. Dhuwure sak iki lho kena sambel iki. Jasku iki. Kon iku nek mangan kaya kaya arek cilik. Wis tak teko tolo ayo, sumpah, ayo sumpah. Lho, pancen tak akoni nek teko nggone tolo. Nah, iku apa iki jasku iki? Barang tolo ku nang nggonku bojoku kena sisan 5000 ta no. Dirayu. Rayuan terminal ya. Kena 5000 bojoku. Safari. Apa? Ojo rame-rame ri. Apa? Aku yo kenek ri. Kon kenek? Luar loji 75 telu. Kelangan duit 500. Saiki ngene ae. Ayo golek tolo wis. Sing penting kon geger ambek aku. Pancene ayem mung nyambut gawe meracang iki. Lah ya apa lek gak ayem? Sembarang ya cukup, kepingin mangan ngono ya sadang dhewe. Beras, gula ya wis ana. Ate nyambut gawe meracang tak sambi ambek dodolan rokok. Pancene enak wong dodolan rokok iku termasuk dodol garingan. Masih gak payu seminggu ya gak mambu. Enak banyak badine gak sepira wong dodol rokok iku. Tapi sing utang recel. Rokok entek duwe kanyekel, maling nggawa batu api tok. Jange talek digleleken batu api. Tapi ngene beras iki ya laris langgan aku ya karung-karungan nek kapan ngape teko nggonku. Jebure iki tanggaku ngape beras ae sak karung. Layuten niku ngape beras, gula sak karung. Layu ginten niku ngape lengo gas sak karung. Ayo apa wong pancene langganan wis kadung akeh. Sayange wong wedok muli nang desa. Tajak nyambut gawe wong loro ya gak gelem. Mbuh bojoku iku. Jebur iki ya bondo kalung gawe nyambut gawe anggur. Nyambut gawe. Bojoku takon nyambut gawe dhewe ya hancur ae. Jebur iki ya ngono. Ana kanca gak melu arisan didol nang bojoku. Dituku bareng ngono arisane gak ana sing dodol minggat. Mbuh aku iki wis enak nyambut gawe dhewe ngene dhewe wis. Bojoku takon nyambut gawe nang desa, aku nyambut gawe nang kutha. Enak nyambut gawe pracangane. Soprek waduk ae. Lho. Lho. Cak Soprek, alah pangleng aku. Sapa kan, Cek? Lho pangling ta mbek aku. Ya kok malah pangling aku? Padha panglinge lah niki. Iya kok padha panglinge. Mosok sih lali. Sapa kan? Kanca lawas. Sapa sih? Tini. Hah? Tini. Tini. Iya. Walah bajul buntung. Kok bajul buntung ya apa sih sampean? Kok malah semok ngene kan? Mosok sih? Iya, biyen gak ngene awakmu saiki kok malah lemu kan. Pirang tahun sih gak ketemu? Oh, nek kapan setahun setengah ya? Lah iya setahun setengah ya sampe lali. Lah ya apa sak mulu lawas. Iki tak toko sampean. Ya wis iki tak tunggu dhewe ae bojo nang desa. Lho lha apa? Heh? Ala apa nang desa? Mbok nyambut gawe kene gak enak dhewe nyambut gawe dhewe-dhewe saiki. Tak kon nyambut gawe desa kono panen. Oh, panen. Wis dari kambing. Enak yo an. Lah iya, kok desa sing ngopeni parine kok dadi beras didol kene ya. Kono panen tebu, pari tebu ganti maneh, panen pari. Dadi gak tau lat. Mari panen pari jebur iki panen jangkrik. Sama lama dodol jangkrik niku. Gak apa-apa ya anakku sing dodol. Oh iya. Wong anakku tak belajar nyambut gawe kabeh saiki, Cil. Oh. Piro sih anak sampean? Piro? Alah mek 6. 6. 6. Setengah lusin ya termasuk. Gak, ya iku 3 anakku dhewe. Telu? Ini 3 anak mupuh. Lha apa nek mupuh anak duwe anak? Biyen durung duwe anak tak gawe pikat ngono lho. Adane PT ae sampean niku. Mari duwe pikat 3 tak recel ae saiki. Ya gak apa-apa sugih anak iku enak. Heeh. Iki termasuk agen ya wong gedhe ngene. Agen iki cukupan ketaran ana agen iku dodolane ya kaya ngene. Tapi lha iku karung-karungan iku. Oh karung tok iku tumpukan iku. Enggak. Sing diwadahi iku lho apa iku? Oh, gula. Gula mbek beras. Heeh. Oh, lah kok didekek ngono lak dilemeki lho Cak Sokran. Lho wis tak lemeki ben. Oh, ya apa nek udan-udanan iku teles iku. Anyep ya. Iya. Iki tak kandhani. Nek kapan beras iku dilemeki nang nggone papan. Heeh. Iku timbangane enteng. Lah kok iso? Yen kene iki lak teles ah. Abot tak kandhani kok. Gak oleh ngono iku. Lho kok oleh dosa ta ngono. Dodol wedi dosa, lah gak payu kono. Nyambut gawe ku ya apa benere, gak oleh ngono. Gaya biasa. Soalnya kan gak ono ewange nyambut gawe sak temene, ati aku ada kayak ngene. Kesempatane gak ono ngele iku. Dadi tak le nang nggone apa dengklik ya. Apa sih gak ngapake rewang? Heh? Apa gak ngapake rewang? Sembuh, lek wong wedok wis marai anu ae. Marai apa? Ben lek wong wedok ya iku ae apa. Wis marai iku lho apa. Sampeyan iki ono ae. Marai geger. Lah masa ero desa ngono ki. Oh, bojoku ku gegeran temburuan ae. Lah iya lek gak sing ngomong ya gak ero sih wong desa mbek kene ya adoh. Bojoku nek lho enggak sepek sambang. Bojoku nek gegeran koyo adegan desa ngono singkur-singkuran ae. Koyo adegan desa ngono ngadep malor ngadep ngetan. Makane sampean kok malih kemis ya, lha panyene ono cekelane ngene rek. Lah kon kok ijen bojomu gak kon jarene. Lho, bojo sapa sih? Lha bojomu bojo lanang. Aku sik ijen. Lho, durung mau make biyen aku, Cak. Lho kon lak sik perawan? Iya, tir. Sampeyan ngajak bagong-bagongan. Enggak, nek kudu ngomong perawan iku bengae. Lah iya wong anyene ya. Tekan ndi kan iki, Mang? Adane omongane wong tandus ae sampeyan iki. Bae ya Riko mang tekan ndi ae. Mlaku-mlaku. Kok nek mangan ngapes dhewe Tin, ngono Tin jero Tin. Lho, masak barang? Masak barang. Iya, aku yang masak dhewe. Aku nek ane nganggur ak ngetik sih aku. Kok ngetik sing ngetim ta? Iya ngetim. Lah ya ngono, mbok aku po nek nyambut gawe kene lak seneng. Oh kono jadi ngono kono. Lho, sak temene. Oh ya ngono Tin. Kono kan. Kok guyu sih? Aku ngomong sak temene, aku yo nganggur lho Cak, jane ngono ya apa? Arek iki. Golek penggawean. Omongmu cukup baju-baju. Temen. Aku nduk omah kaijen ngene ta. Sampeyan saiki tak delok ya malih klemis, malih putih. Tapi gak pantes sampean rambut ngono iku. Putih apa semaput aku. Kuning ta? Resik lho, resik. Oh, lak ngono, bersih. Iya, bersih. Kok malih putih, ya pucet iku. Gak rambutnya iku lho gak cocok ngono iku. Iya apa? Nek ndelok potongane ya rambutnya dipotong pendek titik lah. Lah kono mati arek ngono lah kono iku. Iya. Kono ajane nyandak rambut-rambut ta kono niku. Lho gak pantes sampean nek rambut anu dawa iku. Gak cocok mek potongane. Iya apa? Sing apik digondol lah. Ya enggak. Ya dindekno cukupan nang klambine iku aja nggih klambi ngono. Men gak pantes nggih klambi kuning iku, kenyoraken. Iya ya. Sing kalem ngono lho, krem. Iku dadilan manise. Aku kepingin gawe klambi lho kuning rapu. Kon rabu jaket kaya Pertamina lan sampean. Kon rabu jakete biru. Sepatu ireng kaos kaki lorek. Iya terus nang gone anu, mudhun nang anu nonton iku kebon binatang tang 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 tang. Terus sangu sego rantang yo, sampean iku iso-iso ae. Pantes ae. Pambine ku keren tadi. Pantes lah ketoke luwes. Gak ngerti ngomong kamu gak enak lah kon pantes-pantesno. Kok omonganmu kon iki. Lho, apa eleke sih wong nyocokno? Iya ya kan elek. Lah iya, wong wis sembarang teko sing ndelok ta. Nek jare awake dhewe pantes tapi sing ndelok gak pantes, ya dadi gak pantes sih. Iya, temen aku ya anu bojoku gak tau ngelem ngene. Aku lah iya aku mbek bojoku pae iki paling benci ya iki. Anu soalnya dhek iku repot dadi gak kobreng rumat sampean. Ha iya mulane aku jange tak pegat keman lemune bojoku. Gak tebakat tuh sapa ae ngono aku iki. Ya apa yen aku ngrewang nduk kene. Kira-kira oleh sampean. Kono wae. Aja guyu aku iki temen kok Cak Sokran. Kaya to nah. Iya. Aku iki sungkan lho adik ngejak-ngejak wong ngono niku aku kuwatir ah ngono niku. Aku ki ya belajar dagang tapi ya sik ya apa gurung duwe bondo. Monggo kon nunggu kene ya pantes jane ngono lho. Pantes ya. Jane lho tapi niku wong jane ya, jane pantes kon nunggu kene. Aku sing ngedol-ngedoli ta sing bagian nyusuki. Heeh. Lha apa aku nyusuki? Nek ana wong tuku lho. Eh sampean nyusuki suket ngene iki. Kon sing ngedoli nduk kene aku sing kulak ngono. Iki beras rego piro ngene iki, Cak? Iki. Iki larang sing iki. Sing apik dhewe ya iki. Iki sing apik dhewe iki. Oh, sing punel koyo ketan niku. Mbah gak tau masak iki. Sampeyan niku ya apa mestine nek wong dodol iku lak ngerti ta. Iya nek wong wedok dang dhewe wong gak tau adang kok tuku ae. Iki sing rega 34. 34, 340. Iya. 34 sak kilo. Sak kilo ya. Heeh, 340. Sale anu ngene tanggoku wingi kon golek ngono lho aku. Ono digawe. Iya, jangan duwe gawe dhek lah mbutuhno. Jange beras gak enak iku sungkan sih, soalnya tamune iku ya wong ado-ado. Iya apa enak lah ya sungkan ta. Lah ya ngono apa kon iras-iras gawe langganan nang objek kena beras. Gak ngerti aku nek sampean dodol ngene. Lah ana apa-apa mlebu ae rene. Lebonono karungku iki. Ora ae. Lho gak ngono beras iku lebokno dalem. Nek ngono ngene ae Cak ya. Iya. Aku ya kesusu ya an, soalnya ana wong pesen. Iya. Iki apa upama iki beras iki tak gawa. Kuwi kena ae wong pokoke kon sing gawa. Wong wis iku emben e. Emben digawe. Iya, kurang 3 dina lah dalan terop lak ya mbutuhno. Ha iki mangan bareng. Nek kanggo kon ya babah wis aku idep-idep ngekeki. Ya 34 arek mosok-mosok aku. Ha iya kon dolek badi dhewe, kon dolek hasil dhewe ya. Iya. Iki wis 31 ae, aku kan 31 ae. Ngono. Heeh, aku kulak 35 iki. Apa ini? Ya. 35 kan enak 35. Lho iya kula 300. Kula 350 iki. Dolen 31 301. Gak apa-apa wis. Aku hidup-hidup ngekeki kono. Ya nang wonge ya tetep tak kekno 34 340 ya. Ya wis gak apa-apa wis sampe kono kok. Ya wis nek ngono iki tak gawane tapi. Awake pirang karung? Ya iki ae sak karung ku nang gula. Wah, sak karung kurang ae rong karung ngono ah. Ono sih sampean niku. Lah iki lho mburi. Oh, ono gudange iku. Lah gudang tok iku. Iya wis sembarang. Gudang tok kosong iki. Gudang tok. Ya sebelah iku lak beras e anu tin kan. Iya ambek mboten gula cak. Gula. Beras e loro ta situk. Loro ya? Tak gawe loro ya? Rong karung. Iya rong karung bapak wis ta? Becake ya apa becake? Becake kene ono ta? Lho gak aku tak sunggi ya wis. Lah kene tokone lak tutup malian. Kono ku wis tak tulung. Beras rong karung kok nyunggi pisan kono iku. Gampang kok becake. Gulane? Gulane 25 kilo. Sak karung ae wisan mari. Karung-karungan. Wah, nang aku kok numpak ya apa rek becake rek. Lho kok becakku lak kosong. Aku dhewe becak. Oh iya. Heeh, tukange ya ono arek. Wis gawane gak apa-apa. Tapi ya duwike ya gak kabeh lho, Cak. Wong aku nyene titipi wong ya. Gak nggawa trasek pisan. Iya. Iki ana trasek iki. Trasi? Iya. Sidoarjo ya? Heeh. Wis mbok Sidoarjo buka pokoke trasi enak iki. Iya. Ya wis tak gawane, Cak. Iki. Iki gak nggawa pisan iki. Apa iku? Ndase teri. Kayak apa gak duwe kucing kok. Lho kok ngono digawe iwak iki. Lho kono udan-udane masih iwak ngene guames ae kono iki. Aja ngono rek, walah sawangane. Lho gak apa-apa. Wis gawan. Iki ana dhuwit. Anu mek 15 sih. Sedate kono culo gelang lah apa kono culo gelang. Ah, kono wis gawe nek pantes kon gelang. Aku ki lak sungkan tau gak tau pedhok sawangane kok ngriwuki sampean. Lah iya lah kok kepantesen ta aku kon kae gelang lah beres kon gawa iku. Mosok aku kabeh gelangan. Aku gelem tuku gelang ngene wakil aku mau wong lanang kok gelangan. Ya dikekno sing wedok sih. Gak wis gawane. Iki dhuwit ae 15 ya, Cak yo. Ya ya wis aku sepurane ae lho ya gak tau kepethuk ngrewuk ya. Gak apa-apa tanding awakmu ae. Iya. Wis dhuwit tak gawa gelang wis gawe wis. Apa aku sing rene apa sampean rono? Alamatmu ndi, Jek? Iku Simopoman nomor 19. Simopoman? Iya. Ya wis aku rono gak apa-apa. Heeh. Temen. Heeh, kok aku rono jam-jam 3 ngono ya. Ya aja engkuk sih. Jam 3? Heh? Meni. Ha jam 3. Jam 3 apa iku? Isu. Oh jam 3, jam 3 apa? Jam 3 sore iku lho. Iya, kon niku ngono kon tegesno. Iki nek ono syarat metu ya mosok iso aku. Eh? Mosok iso, syarat metu iki karung iki. Gak apa-apa nek aku sing nyeretno awakmu gak apa-apa. Ha iya. Ah syarat ya? Iya. Sret. Sret. Kok muni sih wong nyeretno? Sing muni cangkemku kok kon niku. Nek delokane abot ngono. Iki becak sampean sing ndi? Iki lho gawa. Jo, aku terno Jo. Ya wis gawa rono pisan iki. Guyu aja kok nek ngeter arek wedok. Gak enak aku. Tak gawa lho Cak ya. Ya wis gawan. Anjene arek iki, mbuh aku bek aku iki ganteng bek. Biasa gak ngene tini iki malah aku dilem ae. Wis enak beras tak gawakno, gula tak gawakno. Aku dikek dhuwit 15.000 gak apa-apa. Tapi kok gak enak pikir. Aku dikokon rono ya nek kapan omah iku lho kono arek iki. Tapi gak apa-apa wong arek wedok adik sik bujang gak bojo. Adik kono bujang nang aku bojoku nang desa. Aku ambek Tini. Embrek embrek embrek. Pikir cocok omongi wong tuwa jen. Jodohku nyambut gawe liyane marung gak maneh. Jaman sing dhisik ngono, dodol soto. Waduh laris luar biasa. Soto Petruk. Soto pitik ya ngono. Baru soto pitik laris-laris tok kenduk, tak ganti soto gagak. Tapi suwe-suwe wong bosen nih. Saiki ambil lali aku saiki. Buka depot, titik restoran. Restoran gede nek depot ting mang sederhana. Iwak sembarang ono kene, kadal ula. Pemane sing darane bakmi, wah salah. Laris ki ngopo udan-udan nek sore masalah wong antri arene. Aku sampe kewalahan melayani dodol bakmi. Gobis iki trek-trekan sampe teko kene. Aku iki nek masak bakmi wadah sing darane padha iso ngrasakno ya enak. Masak aku iki mau. Adik regane gak larang 350 sak piring bek campur larang. Tapi ya sih sembarang itu kok hati-hati kok. Sebab wis ana istilah, dawuh Bapak dokter aja sampe lali. Jagalah kebersihan. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Mulane laris masih warung iki mang omahe gedhong, lampu neon, nek kebersihan gak dijaga, wong anduk suker. Asar-asen, jijik wong antuk. Tapi aku iki warung-warung sederhana, lampu ya lampu biasa, kebersihan tak jaga. Masalah wis wis bersih warungku, piring cingkir gak duwe. Saiki bersih. Adik marung ngarepe sekolahan, masalah tepak wis. Jam 7 esuk tak buka glodak arek cilik antri. Saiki larisi. Adik mburine omahe ono proyek. Tepak. Mandor tukang-tukang ngelumpuk. Jam 12 awan tak buka glodak, mandor tukang-tukang ngantri tuku nang kene. Iku jam 12 awan, durung magrib. Magrib tak buka glodak wong bambu nglumpuk. Lah iya wong tingkat marung iki lho saking umume. Sing darane sopir dia gak liwat kene. Sopir Jakarta liwat kene, sopir Jombang liwat kene, sopir Banyuwangi liwat kene, liwat tok gak mampir. Ala wong marung tak hati-hatine, klumpuk-klumpuk. Nek ge sangu tuwek besok putu ya akeh kok. Lho sapa? Lho Cak Bas. Lho, kok nak? Sapa kon? Kok celunak sih aku. Lah sapa kon? Aku Tini. Oh, Kastinu. Kastini. Dengaran kon? Iya teko pasar ki, Mang. Mampir ta? Sik pancet marung. Marung. Oh, tambah gede ya. Masalah kewalahan babu 8. Yen warung nek gede ganti apa? Eh? Ganti apa? Di mana restoran? Restoran. Restoran ngene. Durung sik depot biasa. Oh, depot. Iya. Depot apa ae? Eh, sembarang. Ono ya ungkal, pacul, dodol. Depot-depot apa ae. Iku lak pande. Ya depot sembarang, apa sing anan didol ngono lho ngombe bareng ngono, ya. Apa kan kemarin? Ya teko blonjo iku mang lho. Walani ini. Wong tanggal 6. Repot bojoku saiki ku. Lho iya ya. Engko dibelanjakno wak ngene gak cocok, wak ngene gak cocok. Kadang-kadang ngono ya tak tukokno ae, gak masak percuma masak ya gak dipangan. Iya. Mangkane rene ya golek iwak apa-apa kono. Akeh kok sembarangan kok. Iwak apa ae ku? Bajul ono ya. Kok kon iwak apa ae delon banteng ki ono ya ndakno. Ngawur ae kon iki. Lho masakane lak iku tamu rawon, gule lah. Ya rawon gule bareng ono. Malahan sederhana jangan asem lodeh ya ono. Ngono lho. Soale dhek iku penggaweane tambah meningkat lho apa saiki. Dadine anu, rewel. Lho bojomu iku? Iya. Wong nyambut gawe abot kuwi biasa ya, mangan iwak enak gak gelem. Biasae iki lho, sego kintel. Pecel, sego pecel sampe kintel lho, Rek. Pecel biasae. Ngono lho. Saiki dagangane tambah. Sop. Ono tabuhane bareng. Ono kendange bareng grobiakan iki. Bas, bas. Ngono iku mendaya ngomong kendang. Wah, grobiakan. Nyancang kebo ngarepe lawang. Ya pakno. Nah, aku kesandung julung koming iki. Wah, masih omong bidak kebak. Ya aja ngono ta, ya apa sih? Arek kurang ajar arek potongan kok. Iya kok cecek kadal ngono cilik. Wong kebo suwun sakmono gedhe yo gak ero lek gak wong pancene meliru. Kok niku model-model kok niku. Jarku ngene lho, wong biasa omahe gak nglarang. Kebo-keboan iku dalan sisi omah kono ta. Ngarepe lawang warung kae hiasan kebo-keboan. Syarat, syarat. Iku gawe apa sih ta, Bas? Syarat ya api-apian. Dadi koyo warung kebo marcuwet ngono. Kok model-model kon niku. Lho, Tin. Ngawur ku tak golek jakir tak rok kene ngawur. Lah kono omahmu ndi sih lha omahmu? Omahmu ndi? Simo Peman. Lah kok delek nang jakir lha apa? Malah semayan ah. Karepe lak nduk rolak kono lho, omong-omongan nduk rolak. Arek iki. Wah, kon iku berjanda nek lho. Ngawur ae. Ya apa? Wedhuse sido. Warung iki ya warung iki. Kok warung tak ono sing duwe nek. Ya Pak, kono obong ta. Kok kon lha apa kon wis buka ta? Aku arep diblak ngene adan kon iki. Kene lho, ayo rundingan lho kene. Arep rimang ben arek iki. Ayo rundingan lho kene wong kepethuke lho kene. Ya rundingan apa sih? Susu, Cak, susu. Eh? 2 gelas. Susu. 2 gelas. Tak ngono kon iku anduk ta kon iki. Lho, aku wis nang warung ketika anduk ya. Kuwatir kon iku. Pasal karo karo model kok blontang ngono kon iku. Hah? Susu susu. Susu ah. Tin sate tin. Sembarang ana sih Pak Bas. Sate ana. Sate kecot ta. Sate wedhus wedhus. Wedhus ah. Oh, durung dibeleh. Hah? Durung beleh suse. Wah, wis sop-sop ae sop. Sop buntut ta? Iya ya, buntut tikus. Ngawur ae. Apa sih wong sop buntut buntute tikus? Eh, sop loro e. Sop loro, ya. Lah wonge mlayu sing kok bengok iki sapa? Iya, sapa? Wong gak duwe pelayan bengok-bengok. Wong bengok ya, bengok nang mburi, bengok nang ngarep kate anduk mule lho mlayu lho. Terus durak-urak iku. Lah, apa urak-urak iku? Wis kono sak golekno apa-apa bir-bir kon. Iya, iya. Wis lek ngene kari nari sing ngedoli ae, mergo iki uang-uang lho, dhuwit gak sampe asat lek iki gusi ngono. Heeh, ngawur ae kon. Ya apa Tin? Wedhus iku sidadekno enggak? Lah ya saya rundingan nduk kene, wong kepethuke nduk kene, ya kekno mari. Apa sih wedhus? Lho, aku lak duwe wedhus kendhit tak telu. Waduh apik rek. Lho, lho iya, lanang-lanang. Iya. Iku dinyang 75 ngono lho. Wedhus kendhit ya? Situke. Kendhite ya ngremo kenek iki. Kendhit ki ngremo. Sampeyan sing ngremo ku sapa? Ngene iku. Lho kok ludrukan kon. Pas sampeyan kaya kemendul tembem ya rek. Kalau ada wedhus kendhit iki apa sih maksudnya? Ireng terus ana stripe pote iku lho. Oh, terus stripe pote iku. Oh iya iya. Wong biasa biyen nangon wedhus saya kate karo. Omong iki bayar. Karo wedhus. Wis ngene. Dikekno mari Tin ya wedhus iku. Dinyang 75 situ. Lah karepku ya rega-rega 100 ta situ, 300 ngono lho. Timbang kesuwen banget. Iku wedhus mbokan apa sih? Anu cempe. Lho, wedhus lanang wong teko kono lho balung panggang aku. Waduh. Gulake. Lemu ya bas temen. Iku lanang kabeh telu. Iya kabeh lanang. Lah terus maksudmu kok dol ta? Lho dinyang tanggoku lho. Dinyang piro? Dinyang swidak situke. Situk ya. 380. 380. Wis rampetan mari tak tukune rampetan ae. Lho kaya apa nek kene? Lho ya apa iki sate kambing kare kene iki. Oh, gawe wangi tengok-tengok basman iki. Lah opo ngawur sing sate ate wedhus gule wedhus. Lah kok pek dhewe bapak wis 75. Situ. Iya. Kok kelarangan lho, kelarangan lho. Dirampet ae mari telu, dirampet tak rampet ya telu. Piro-piro? Selawe. Ya apa sih? Wedhus telu selawe iki lho. Wis kene. Basman wis miringi nemen. Ngene wis wis ngenteni penganyangan wong. Situk swidak tak tukune. Swidak ya? Iya. Wis lek tak gone rene. Iya ya, rene. Saiki dhuwit dhisik. Oh iya ya. Ya masih gak kabeh ku ya. Tapi wong iki ya ana curiga ta. Iki tak kari dhuwit swidake dhisik. Swidak dhisik. Berarti kurang? Iya. 120. 120. Iya ya. Iya kurang 200 ya. Lah rutin tenono ya. Tak jupuk wedhus iku ya. Ya wis. Gak sida ngombe engko ombe dhewe cak Bas kok ya. Ya ombe dhewe ya kan iku. Lah selak njaluk njupuk wedhus sakno. Tak ombe nek ombe. Iya iya iya. Tak tinggal cak Bas. Iya iya. Emane emang cak Bas ngombe wong liya. Lah iya, wong wedhus arene. Gak suwe arene. Ya apa sih? Apa? Lali cak tolek mang. Apa? Lah wong kancine nduk aku kok mule. Lho kandange dikunci. Tak kunci ya Bas lha ya apa nek gak tak kunci lak. Lah nek kandange dikunci kok nek kon lak mumet ae arek engko rek. Lah ya apa sih iku mang? Kon iku ya sih kan. Lah aku ya lali njero dompet kok iku mang. Lah ngono tuntut mae kunci iki. Ngono ta? Iya tuntut ta. Ya tak tuntutane. Ya badakno. Arek kok sembrono temen. Wong tak apa wedhus dikunci nduk kandang, kandang digoseng wedok dhek mulek mumet nek kono iki. Kok ngawur ae. Iya, salah keliru kabeh rek. Wedhus nek kandang, lah kandange digoseng wedok. Iki ya apa sih rek? Melok bingung aku rek. Wedhus nggone kandang, kandange dikunci. Terus kuncine go Kastini, Kastini bojone. Aku kuwatir bas semayan. Waduh, dibujuki nek aturane. Oh iya, nek ngene aturane, nek tak umbar Kartolo mbek Kastini iki mang padha dene iki. Tambah suwe tambah ndodro, pompong durung kasep. Tak goleki, titenono. Kon gone wis kepenuk. Ketutuk. Kecekluk. Keculek. Titenono ya, kon kepethuk aku pasti cilono. Ciloko. Iki lho. Pokoke ana bengkel perak. Iki mesti omahe Kartolo iki lho, delok. Iya. Mangkane omahe dibangun. Wah iya koyo kocone diganti riben. Jendelane krepyak. Barang sing berharga berharga wingi dikekno aku kirik iki. Yo. Ora kirik kon iki. Ya siki hasile ngono iku. Kon ndeleke perlu apa sih? Lho ya perlu apa? Aku ana perlune njukuk jas ana. Njukuk jas aku nawar? Ya, njukuk arloji. Penuh urusan apa? Lah aku lan ndelek Kastini. Lah iki lak omahe Kastini. Ya iki omahe Kastini ya bojone Tolo iku. Oh, ngawur aku Kastini gak duwe bojo kok. Takono Sapari. Bojone Tolo, Kran. Kastini iku? Iya, mulai biyen sak gak krungu nek Tini bojone Tolo. Wah, kena bojo aku. Bojo. Lho, ana apa rek kok nglumpuk rek? Goleki Tolo. Hah? Goleki Tolo. Kon tok goleki, masalah goleki kon niku. Lah lha apa kon, Kran? Aku ndelek Kastini. Lah kon, Pak? Ndeleki Tolo. Lho, lah perasaanmu kon goleki ana perlu apa? Aku bojuk jas sampe dhuwit 5000. Lah kon? Aku dibojuk beras sak karung, gula sak karung. Lah kon, Pak? Arloji telu. Lah pendang ngeban. Meraji. Aku iya rek. Kena apa? Kena apa dakno dodol dewus. Dodol wedhus telu, sijir kali swidak. Telu 180 tak kei perskot swidak, gak balik sampai saiki tak ditipu aku nek ngene aturane. Oh iya rek. Golek nandi? Omahe dikancing arep. Omahe dikancing. Iya. Iya. Mungkin iki epok-epok tok ae. Oh iya iya iya. Tolo mesti ono jero. Waduh iya nek ngono. Iya bener. Iya bener. Maksudmu ya apa? Dirusak. Dirusak bapak. Ora nipu arek. Ayo ayo dirusak. Apane? Leren hop hop. Lho enten apa? Iki apa sih iki? Iki omahku kok dirusak iki lho. Oh, omah sinten omah Kartolo iku. Kartolo ngene lho mriki. Ngontrak. Arek sakniki pun lunas. Wangsul. Kok ae lah pas ana wong dirusak kaya ngene. Dhisik tak Kartolo pun lunas ini. Lunas iki pun nyengke dibangun mriki. Oh, pun mboten ngontrak ngriki ta? Ngontrak. Oh, dadi asal. Kartolo niku kontrak nang mriki. Lah kontrakane pun telas, lah Kartolo pun nyengke. Niki omah sampean. Omahku. Lho lho lho. Berat rek. Lah ngono. Terus sik napa niki? Regane iki omah iki. Pinten sedaya? Kreplak barang rusak. Sing rusak iki wis. Lawang iki kali kreplak. Wis pokoke kabeh 80. Pinten? 80. 80. Ayo bayar kencing. Ini mesti sampe pecah lah. Arek rek. Dibayar kencing. Rek. Apa? Ayo urunan. Iki nek urunan piro? Wis apa sih awak? 20-an keran. Ayo, kene. Mari kena. Kumpul kene. Tinggal ya. Wis apa sih awak? Masa ya. Ero aku. Apa sih? Perbuatane Kartola mbek si wedok iki. Iya. Iki temenan. Apa? Tini ku anake yakin. Iya iya. Lah yakin biyen umum nek welut ndas ireng. Waduh, iya. Mbaules. Iya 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 iya. Bareng tiba nang mantune nang Kartolo tambah nemen. Waduh, oh iya iya nek ngono wong papat iki ana paribasan ngene iki. Ya apa ri? Ireng-ireng pentile sawo. Wong papat kenek welut ndas ireng seri loro.